kepercayaan lan falsafah sedulur papat limo pancer sing ana ing budaya Jawa. Yen awake dhewe iso ngerti sapa awake dhewe lan piye sistematika faktor-faktor sedulur papat kuwi kerja ing awake dhewe, banjur mupuk lan migunakake kuwi kanggo nglakoni urip. Mula insyaallah keputusane awake dhewe iso luwih apik timbang sadurunge. Iso luwih bener lan iso luwih pener. Ilmu iki wis ana ing kapercayan kapitayan lan wis ana ing kene sadurunge agama-agama teka ning Jawa. Senajan kepercayaan iki diarani animisme lan dinamisme ing pelajaran sekolah, lan filosofi soal sedulur papat limo pancer iki isih tetep relevan ing beberang periode nganti saiki. Sedulur papat ing wujud fisik yaiku kakang kawah, adi ari-ari, getih lan user. Dene ing wujud non fisik malaikat Jabarala, Makahala, Hasarapala lan Hajarala. Patan malaikat kasebut mapan ing jiwa ragane si jabang bayi. Manungsa banjur bisa waluya jati. Nalika urip ing alam padang, manungsa bisa ngrasa lan rumangsa ing saben kahanan. Layan Jayabaya iki nerusake yen mapan palungguhane asa rumangsane manungsa. Manungsa nduweni budi kang jerone ana pikir, manungsa nduweni pikir kang jerone ana rasa, manungsa nduweni rasa kang jerone ana sukma. Sukma tegese urip kang sakjerone urip ana ingsun. Kuwi miturut Layang Jayabaya.